Bismillahirrahmanirrahim. Awek nang astuku
wilahing wong wilahing awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat mringwang jagat karana sirang pundhuk kawisisaning disana sono senawung langling lopes tumaksud stantun lambang Buddha sinantara tutur katula-tula tolat mring rabdeng parabdya winisuda trahing kang dinama Dhamma pinardi tameng lalata mangkewa tekap usananing gupita taurenggeng pralambang panumba-tumba marma panggung sang murwaning gata sing kebyar dumadine wayang Purwa purwakaning kandha pinarik aruntuting basa dongeng kina ngemu surasa yen narasaya karaos mulacare ruhangrasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe wis nakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya Candra Daru nyewang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angitri bawana perwatleging duksina gilir kepandhi temadati petanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun toya Jawa pating krembya dada padhang ing kutu-kutu alang tuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa wicalan padang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagan mungging jagan wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan kerabang perngangga lamun kang saya dilat-dilat bumi saya tangu sumurup sanggewang arko kata sebelah kanan kering abang esmu jenar kapur bawan sinaring sanggewang basonto tanem tu katon ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendalu kasih ring marabancana lenggat lenggut ngandu koyong gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasi dene warsa ngupaya buka garap Tegal Sawayi anglu ursulur tatan ana pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi sang Dewa Ngarka saya tanggu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyadara Bandaja Rebul Kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadani Kekuwung Praja negari Ngastina ya praja negara ing Ngastina ya negari ing Hastinapura liman benawi Kuru Janggala dasar negara tanantuk 2000 jangkep ditega krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya binawi trambi ombeng samudra binang langkung kang tanpa wagun pegating panunggal kapantuk urjeng Cakrawala wane-wane cakreng bebisik sawane kineping jurang sorong kinepung gua sirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasur jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jaya Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi pategalan Gopal Wijaya kang ngerbuyu gegudhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kepawe kesarasaning dewi ingkang raja kaya tewen sansaya ngrembug lampun sangak glaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange suwang-suwang datan ana caraning kandhang aku nancing palang labet tebi saking Tita Durjana cuti samya sayek seka kapti akal uring nusa bangsa tuwin negari Ngastinapura
Purwana uga ngimbangi gunung anggung samla starurun tumurun tumrah sate dadi guru-guru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun samya samet aning sesanggeman sepentep saking titasan soisinan saya nada wida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatim jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging binasake negaring asuna lagu sumolagya manjing marang jaman kencana panjang munjung pasir pawukira jinawi gemah haripakarta tata turta raharja dasana guru kang gedhe bori padang jagati dur kuku setor tata kuncarane torta kasusuring panca praja lasnenta wau ananging wenangira den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Maha Prabu Suyudana ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Dastarastratmaja ananging nalindra Berbandhu tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelanning jagat kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana Berbandhu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi mring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakna ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kaladuk denya duweni watak semungah sesongaran Adigang yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong binetara yen to kinunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon syarat ridatan tebete siningget pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah sang nata tedhasi wa kaneng sitinggil binaturata lenggahing dampar kencana ingkang pinalipin kencana pinatik mawa retna ninemekan babon pirang merdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebak kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarebeg sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pacaring keprabon banyak dalang hartawalika sawunggaling mas kacu dwi panggo kang sarwa retna ginebutan laring menyura kantan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan yaya sang hyang prabancana ngijawanta harap tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang kepareng caket dene mangarsa nenggih warangkana tapi dalembing plasa jenar nenggih sang Rekyana Patih Arya Sengkurya sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati datana kantun pilenggahipun pujangganing negaring Astina muhung pandhita ing Sukalima peparap Sang Papa Begawan Durna ya Dayawang Drona ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra tatanpa tebih piswanira Sang Jepara kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep-arep bibit prasasata pandhenggul tatanpa sela labat kathah sakating marusi boing jawi ambludak gendera karo rontai umbul-umbul keterangan danu yayang mondeng mangsa labuh payung megar mandi jamur paring mangsa ndeng tumbang ngarang abuh jatingane mangsa katiga perandening mangki dintremat daning pasewakan datanana gondongan ngobas sawra tatel pampah kabar sungling pradonga yang mangling waranggana kacarita langkung semanten arambi rawirana teng pantur Sang Prabu Baladewa
arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana arsa wijiling sabda pangandika ndadosaken kumanggi wijiling pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan mulat samyog para kala samyong ngangsep bisa wani Sarira sarata pamote saranu terus ingkang samira dening kanyut manis Rengalera ingsun Gusti Sring Astina Maha Prabu Duryudana barining sun Werkudara den kabareng alon ngandika
Sritinan neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyana nyang mansra sarwa rukma rangking panek nara narawata obro prabanya kangsu mirat kenyaring neca laliwaran lerki laci siring tadet wimbo kekono mrek pingin katyupema roto ondo saparan mangambar kongas pamun sira anggaku
pamilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabatik sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngiranggit syukur oleh wong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Om Niwangsuk mono mangadili duwi ana sasmintaning sujagat wasane kubur loro durmangke paman Pati Haryo Sengguni Paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere kepareng paduka anggir anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka anggir Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg bebek karo sing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sanjawining pasewakan kagat sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning Salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka anggir anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih Paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi paranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendangun sunung kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere menawi paduka ndang bab tata kiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayeksa kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka anggara Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang maka tartentu boten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat pangestungkara teka gawe bombong panahipun ingkang putra ing Ngastina teka jangkep kang dadatarira Paman Pati Haryo Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip
Paman Pati Hari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sak sampunipun kepalang ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sepaipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten inggih dados nalindra wonten Praja Negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sing kanthi Paman Hari Sengguni inggih dados Rangkanata dalem Negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Hari Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Hari Sengguni. Kawula ana ninggih. Mugi kasekican lenggahipun Paman Hari Sengguni. Sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Unemban Durna. Bapa penembaning Saga Lima. Mugi anggen paduka rawuh wonten Praja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Unemban. Astaka swala sila pritapa sumarante. Hawala kamanaka kula kaprit gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang sowan kula nggih Angger Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk bapa Unemban. Kalau non kula non. Wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sakali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana. Angger Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sangat kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa Unemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapaning Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha kanthi Raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarma. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Dalahan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tebih saking Rumpida cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun iki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tampan nuno Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura pandhut jenenge Senedyana Brahma sartane bagake nglawan Arawi Koko Prabu ing Madura. Dimas Toya Tinalang. Menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarma. Ai, nun iki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana iki gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kathah 1000 lepat aturipun kang putra Diageng Pangaksami. Mugi parenga nampi asek-pasekan para krambi saking ingkang rayi pun Jaka Pitana Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nun inggih Yayi. Parang paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura
Sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bombong manahipun ingkang raga ing Mandura. Asung pasegan monokrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang raga Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang raga ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun damel bombong jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrang pragibisanipun ingkang raga ing Mandura. Wonten ing samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyuh. Undhing kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang raga ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina. Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adhem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang raga ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raga ing Mandura. Bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sangjung para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, ewa semanten Yayi. Ingkang raga badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembaking pasewakan ingkang sepisan krembak babagan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Patihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan. Wonten ing keparenga samangke ingkang araka nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betahaken dhumateng bot repotipun ingkang raga ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang ngaraka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu, ya jagat pangestunggara. Nur mangke Koko Prabu. Koko Prabu Jaka, Koko Prabu Baladewa. Salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas. Kula piyambak pramila kayucala jiga lan merkewu durga musangga runggi. Kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang raga ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra paduka Yan Maja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandragumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan.
kaya dene wong kang kelangan lingga, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Kowe Prabu bingung karo sing manahipun ingkang rayi. Kados pundi anggen kula badhe mampengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun Hyang Putra. Inggih menika anak kula pun Lesmana Pandra Kumara. Awit Pandara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara. Inggih mriku sinten to ingkang tugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun ningguh pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lenglaram nyandeng kang Driya Leri Wang Candra katawangan sumu ing jas katop retan lemot kapiarsaning rojet ram romeng driya manawong kakawong ing Jewang wisesa ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandra Kumara gandrung kapiranggu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke. Anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura. Sareng kula bidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggiwana nggadahi kekudangan utawi sayembara. Sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggiwana? Keduga badhe kelampang anggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan. Nuwun sewu. Ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar. Tartentu ki kathah
ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara. Inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sungging Wana. Iki. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat, menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sabiyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana ngaturaken panuwun. Nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura kumalinggipun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana. Kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadahi raos kuciwa, sampun ngantos nggadahi raos gelo. Senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Tinimbang sakmangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata, anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Koko Prabu. Toko damel jama plong raos sing manahipun inggih arayipun Jaka Pitana. Lajeng samangke kula nyuwun Paman Padhari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandingan punapa. Paman Hari Suman nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun apa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negari Ngastina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana, prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandragumara. Cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar datan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepingin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawon kalian atmajanipun Mitra Kanthong Bolong pun Lengkung Kusuma.
ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga. Babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke bapa Dewan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Pati Hari Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawis anak kula pun Lesmana Mandra Kumara ing badhe gayuh putri Sugeng Wana. Bapa Dewan Durna kados pundi? Bapa Dewan. Lah. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok. Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Hari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayahanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Dewan Durna kados pundi ka pamrayoga paduka Bapa Dewan. Nuwun sewu. Panjenengan ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Wanasa. Iki. Ning nuwun sewu nggih rek. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk karya anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iki. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Hari kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Mereka dados contoh lho menika. Iki. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judul dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok babar wirang ning pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau, kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing do dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing do dodol sate kuda niku kula tutup. Merga
nyinggung dumateng penasanipun Pandhita Ingsa kalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayuhaken putring sungging wana. Jernyatanipun Kakang Durna mrika ingkang sampun dados conto supados sak mangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Gandeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenanipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusar wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng datanpa susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwis pucak ing rawis yen sinabata marang sakedheng murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Katos-atos sampun kados lare alit katimbalana sahanipun kang putra Paman. Kakak
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amra kang awita dedenceng-dencengan jagat pangestu Pamadarya wonten dawuh angin ngandika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula madosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Iya. Inggih. Dereng kadawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya memper nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma. Padha kandhe raja sapratamu. Yun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paninggal. wah nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandragumara iya. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayukumara. Sawan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten Eyang. Gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama.
Lesmana Saroja Kusumaya tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun Kang Putra. Prayoga nanggon musowan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kak ya. Bocah iki nek cekelane gender. Mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih. Kedah mekaten kula mrika SSN lho yang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning makmu ing Mandura. Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Batobat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono iki karepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Kang Prabu. Ya, tak tampa ngger anakku Cah Bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanana. Inggih kula pundi. Bocah pinter gendring. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku Cah Bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sungkingwana. Para Tadyagi. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing para Janegara Sungkingwana. Samengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sungkingwana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sungkingwana bakal kelakon panjang kambu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun Kang Putra nganti dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba yang bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning Janegara Sungkingwana. Eyang wing saka 5. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing dereke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk? Nayaka saliyane Eyang mung saka 5. Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah hadan bocah iki. Mergo sing mangerteni sartane sing bisa ngerteni kelan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang wing saka 5. Nggih pun lah.
Inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung obor jala lintang tumuli bidal dina iki. Eyang Durna. Ana dawuhmu apa ngger putuku sawoja pinangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu satama wae. Inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit madal pasilan kel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandragumara. Prasta dawuh duka punika durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjangkamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi sak mangke kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemah samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng ayan putring sungging wana. Wis gamelane wis mundi. Ha inggih. Terang nang nang dang dudang manu durang tang bang terang manu durang dang kleru dalane Dari sampun ngantos kendhat akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandragumara paman. Inggih nggih.
Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para sata Kurawa kinarya ngombyongi dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kandika pamandarya badhe ngapaken barisaning para sata Kurawa bidhal tumuju tempura Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngapuraken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampan menapa wonten telenging Delanggung. Nalikanipun para sata kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo, kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marata tyagi kaya wis purna gati ning panangkilan bubarna kang pondhosi bojoning Senedya kondur kendhaton. Nuk niki. Pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gati ning panangkilan. Arsa sang nata kundurang ngedhaton sluk saking dampar jana kinabit gambaran gading. Kadharaken sangganing muromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang samya ngambil upacara Prabon. Kawisan saking mandara tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widatara Widodari. Langeneng ngalang swanaglaran danun cara